Mastu Nomo Sidam Sekaring Bauno Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra sawetawis ndika Kakang lenggah madyaning Bali Martya Kundha Manik rayi para ing Suralaya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kakang Resi Narado Kakang Kanika Putra kencang warudayang pak pong buk bolong kali jedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone lho niki Di sampun kula tampi asung pambakenipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru dhateng Ngroko Sidik banget daludal kula tampi karya bombong raos sing manah namung kepareng ingkang Ngroko ngaturaken pudhi astamanipun Ngroko ing Sidik banget daludal kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula nek Di Adi Bathara Manik Maya sampun kula tampi karya bombong raos sing manah Kakang mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah inggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Ngroko ing Sidik Pangudal ri kalenggan sak mangke menika Di Indra Bathara Indra prayogakno anggone ngadhep ning ngarsaning ulun Bathara Indra nun iki pukulun seremban kula pengayoman kula wonten ing madya padha prapting delahan Wanter sabda paduka miji dhateng pisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra dalaran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang putra pun Suropati kunjuk ngersa paduka iwangadi pukulun sesembahan kula pukulun pengayoman kula pukulun Bathara Manik Maya ya Bathara Indra Luntampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan prayogakno nggone ngadhep Bathara Indra sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra iwangadi pukulun apa dene sira Yama Dipati prayogakno nggone ngadhep ana ing Bali Martya Kundha Manik dina samengko iki Yama Dipati pukulun sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung dene sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka ewang adi pukulun iya Yama Dipati Luntampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Yama Dipati kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan prayogakno nggone ngadhep ngarsa ulun sampun boten kirang prayogi ewang adi pukulun penyarian prayogakno nggih ngadhep ngarsa ulun nggih penyarian kawula non nuning nggih Rama pukulun sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra ing penyarian namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Rama pukulun ulun tampa karya bombong tias ulun penyarian ora liwat prayogakno nggih ngadhep nuning nggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun penyarian iwang adi pukulun Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra mestinipun adamel kagiat sotaning penggalih paduka Kakang Resi krana kelenggan menika Kakang Resi ulun timbali ngabiyantara wonten ing Bali Martya Kundha Manik mongko menika sanes dinten pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Martya Kundha Manik ewa semanten jengandika Kakang kula baya ngirawuh wonten ing kayiwangan Kakang Narado sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh ndika Kakang Resi Narada ing Sidik Pangudal Kakang Resi Kanika Putra dalah Di menika sampun dados kewajibanipun ingkang Ngroko ing Sidik Pangudal jernyatanipun kula menika ngiyup sandhapada paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila menawi katimbalan sampun ngantos sing wanci rina nadyaning wanci ratri kula mboten badhe suwala tetep badhe mastuti dawuh pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung kemawon ngandhatosaken kejot raos sing manahipun ingkang Ngroko ing Sidik Pangudal teka dinten menika paduka ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata menawi kepareng kawedharing kathah mengku suraos kados pundi tuwin wonten wigatos menapa nanging menawi adi tumraping para Jawata para putra monggo Di kula dherekaken manjing saklebeting kayiwangan pepanggihan catur netra ingkang Ngroko ing Sidik Pangudal nanging menawi kepareng kababaring kathah kepareng ingkang Ngroko ing Sidik Pangudal nganglongaken jangga nilingaken karna mastuti sabda pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Pramesti
Kakang Rada punapi ndadosaken kejut raos ing manahipun ingkang rayi kana sampun pinten-pinten warsa miwah pinten-pinten wulan laminipun kayiwan katingal tentrem jinem miwah para kawula ugi katingal ayem tentrem ingkang sami mapan wonten ing Janaloka. Ha inggih. Nanging boten kados pinten-pinten dinten menika pangraos kula boten ngraosaken jenak tuwin kepenak. Dangu sangsaning dangu wonten hawa panas ingkang sunduling ngawiyat menika saking dayanipun menapa Kakang Rada menawi kepareng ambabarana ingkang rayi ing Suralaya Kakang Resi. Alah dalah. Nuwun sewu, nuwun sewu. Pandangan ngaten menika tumrap ing Ngaraka menika mujudaken setunggiling panodi menapa lair batos mujudaken satunggiling pandangan. Liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten? Ah nggih, mergi. Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa. Ingkang mangreh jagat raya menika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun ngantos kok namung mobah musik ing para titan nadyan kutu-kutu Walangataga kemawon jinaring wonten ing pangawaos paduka. Nanging sabab menapa namung babagan perkawis gara-gara ingkang boten damel jenjem tuwin konjem penggalih paduka. Teka paduka miji dateng ingkang Raka sithik pangudal-udal. Ah, menika naminipun nguyahi seganten. Paduka sampun priksa nanging badhe nyobi dateng Raka sithik pangudal-udal. Mboten Kakang. Ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun. Kula ingkang anyangkrim utawi ambatang cangkriman menika mila Kakang kedah paring dawuh angka kalih. Kakang menika dados kami tuwaning kayiwangan. Nadyan kula menika dados nalindraning kayiwangan nanging boten kenging nilar dhateng kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nilar dhateng pangawaos paduka Kakang Resi Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, dalah iki. Menawi kanthi dasar papadan kados mekaten, kula badhe munjuk atur. Blaka suta blaku tang terus terang boten badhe kula tutup-tutupi. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru paring pangandikan kados mekaten estunipun ugi cocok kalian rantamaning manahipun ingkang Raka Sidi Pangudal-udal. Sawetawis dinten menika kula ugi ngraosaken boten wonten raos ingkang sekeca. Tuwin dangu sangsaning dangu kayiwangan Suralaya wonten daya panas. Mongko sareng kula tilingaken paningal kula. Kula boten nyumurupi satunggiling titah ingkang wantun rak pacak nerajang perbatang wonten lemah sangar kayu aeng pandhita tapa ingkang damel gara-garaning kayangan. Mekaten Kakang. Nggih. Amargi tumraping Raka Sidi Pangudal-udal gara-gara kayangan menika dumados wonten pinten-pinten bab setunggal wontenipun titah ingkang wantun rak pacak nelajang perbatang menika tegesipun titah ingkang wantun nglengkungi dhateng pangawaosipun para Jawata, tegesipun titah ingkang badhe wantun dhateng pangawaosipun para dewa kados to nalika wonten kramanipun Nalindra inggiling ngaya inggih inggiling Wesi Prabu Naga Pracana ingkang sekawit badhe nyuwun widodari. Nanging sejatosipun niatipun namung kepengin dados dewaning para dewa menika ndadosaken gara-garaning kayangan. Inggih Kakang. Inggih. Angka kalih lemah sangar kayu aeng. Panjenengan prisa piyambak. Duk nalika wonten wana ingkang gawat kliwat-kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Wujudipun wana marta menika wana papanipun para jin. Menika wana ingkang gawat. Menika ugi dadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Angka salajengipun Pandhita Tapa. Pandhita Tapa menika nuwun sewu kathah sanget para brahmana, Wasupitri, para resi sami anglampahi tapa saking sekungipun anggenipun lampah tapa wekasan daya kekiyatanipun saged sumundul wonten ing kayiwangan. Monggo perangan menika kula padosi mboten wonten. Mboten wonten titah ingkang badhe nerak pacak nerajang perbatang nglangkungi pangaosipun para dewa mboten wonten. Mboten wonten lemah sangar kayu aeng wonten ing jagat menika. Sedaya sampun sami tawa tawi tawar. Tuwin mboten wonten pandhita ingkang lampah tapa. Ah, malah menika sak mangke monggo di dados kewajibanipun Adi Pramesti Bathara Guru lan Raka Sidi Pangudal supados aniti preksa wonten menapa ta sababipun dene kayiwangan teka wonten hawa panas ingkang nadyan boten patosa panas namung manget-manget kemawon. Namung saged ndadosaken bingunging para Jawata. Menika monggo sami dipun upadi lan Raka Sidi Pangudal dadi Adi Pramesti Bathara Guru. Anjrah ingkang Guswitorum Kasiring
samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweraras retnaning driya Kakang Narada menawi andika kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi ing Suralaya nedya nglejah duwe anggelar dhateng kamontenanipun jagat inggih menika langkung prayogi jer wonten ing jagat menika namung werni kalih wonten padang wonten peteng wonten rina kelawan ratri miwah wonten ala kaliyan becik nggih kula ugi pitados wonten salah beting gesang wonten ing Janalaka menika namung kaparingan kalih inggih menika padang peteng bungah susah bejo cilaka ala becik lan awan bengi kasinggihan mekaten monggo peranganipun jagat menika rikelenggan sak mangke ingkang nembe dados lakon inggih menika mboten sanes kejawi namung putulun para Pandhawa miwah putu-putulun para Kurawa ingkang benjang badhe nglampahi perang ageng inggih menika winastan Baratayuda Jaya binangun Pandhawa mapan wonten ing kabecikan mondene Kurawa mapan wonten ing angkara murka menika sampun kinudrat dhateng panguwasipun para Jawata namung semantena kula glejah gesangipun para Pandhawa mboten wonten peranganipun Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngalampah tapa sadaya tetep dhateng kewajibanipun mangreh dhateng sagung kawula dasih negari Ngamarta semanten ugi peranganipun para Sata Kurawa mboten wonten ingkang wantun singlar saking kewajibanipun nadyan Kurawa tansah damel gegering jagat parandening sakmangke saged sirep saking para Pandhawa Kakang inggih namung adaanipun nuwun sewu lho Di kula aturaken ing ajeng wonten satunggiling brahmana tapa menawi menapa dene satriya tapa menika ingkang saged adamel gara-gara kayiwangan menika inggih para satru ingkang ngambek utawi ambek sadu budi tegesipun para satru ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu amargi kekiyatanipun tiyang sae menika nuwun sewu saged sumundul wonten ing kayiwangan parandene kekiyatanipun ingkang tiyang ingkang tumindak angkara murka menika senadyan sundul langit menika mboten saged ngasuraken dhateng perbawanipun tiyang ingkang tumindak sae mekaten Kakang inggih mila menawi Pandura Kadi Guru nglejah babagan kawontenanipun para Sata Kurawa menika tangeh lamun peranganipun Kurawa wonten ingkang saged adamel gara-garaning kayiwangan namung menawi Pandura Kadi Guru nglejah babagan kawontenanipun para Pandhawa kula kinten menika saged pinanggih amargi nuwun sewu Pandhawa menika nembe ambaten kemawon sampun dados gegering jagat raya nembe dipun batos dening para Pandhawa nggadahi krekat karekat tuwin karep kados menapa kemawon Pandhawa menika nembe batin kemawon kayangan menika sampun poyang payingan boten kanten-kantenan lho menika lho dayanipun tiyang sae menika ngaten menika inggih Kakang Narada dayanipun tiyang ingkang tansah ateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindakipun boten nate melenceng saking tumindak ingkang sae boten nate menggok saking tumindak ingkang bener lan utama menika nadyan nembe batos kemawon sampun dados horeking jagat utaminipun kayiwangan. Nah, mila nek Paduka Adi Guru badhe nglejah kawontenanipun para titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika
sampun ngantos dipun gejah batosipun para Sata Kurawa Duryudana lan sakadang-kadang tuwin serati-seratinipun Narendra Ngastina nanging langkung prayogi dipun gejah Pandhawa upami Pandhawa menika mangke mboten pinanggih lah inggih serati-seratinipun Pandhawa menika nggadahi niat menapa serati-seratinipun Pandhawa menika sinten setunggal Nata Ndarawati menika dados suwing para kadang wayah paduka Pandhawa angka kalih ingkang ngraka piyambak sinten Kakang lho kok sinten pripun niki panjenengan kok supe karo dulur dhewe menika kok supe menika pripun inggih Kakang Esmaya sak anak-anakane menika nadyan derajate ngaceplek menika nadating wong loro saudon telu saurupan nuwun sewu nek Kyai Semar wis duwe niat lagi dadi niat wae iso sumundul wonten ing Kayiwangan nggih menika lho Di sigra-sigra yen permana kanca sigra rakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Purta kurore kakiri-kiri ro nanggono magawe gelar kathah-kathah penggalipun Sang Hyang Pikulun Narada tinampi ingkang ngrayi nengge Sang Hyang Pikulun Manikmaya sura pangandikanipun Sang Hyang Kanika Putra ngantos ngebeki madyaning Bali Martya Kundha Manik wekasana damel kodheng sutaning penggalih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Jatimurti meger-meger datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas sumara cahayane nganti kaya golek kencana kala gawe kanyut minangka wardu kanyut ujar waganten wardu jar wangecok minangka durung abang durung manding dasaring pertara kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mrika sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan rangke gajah medha saka wandi lan kejawi namung samya alok para Jawata yen tana titah pujang karo ingkang minggagat madaning Bali Martya Kundha Manik akarya geger sanggaring para Jawata widodara widodari mangrembang para Jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning kayangane kanca bene dalan
mendalon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Rada menawi geger para Jawata kang samya sumewa wonten ing sakjawining Bali Martya Kundamanik samya alok yen ta wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat Dewa Bathara boten kanyana-nyana kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling Panakawan Petruk kalian Bagong Kakang. Dalah. Kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendhita kok cah edan-edan iki? Dah ngapa sowanan ning kayiwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun Bali Martya Kundamanik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang nglakoni poso samboten-botenipun resik lair batosipun ajrih menawi kenging walat. Lah cobi to Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk kaya wong gumun. Lah napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mangka ya luput senjata tawa mboten kuwalat kalian panjenengan. Gong, iki kayangan le. Iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya Truk. Saka Mutiara Jamrut Ergeni kowe netel Mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Tetelke Truk. Aja. Ora wani kok tetelke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane 4 ya. Hyang Prun Bathara Guru tangane 4. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki 4. Tenan ora. Lah Petruk wonten dalem Kulun. Kita sowan ya kena ning Suralaya ning mbok ya sesuk meniki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak ngejak Bagong. Wah lah. Para dewa dah ora kajen musuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Hyang Prun Bathara Guru kok denekke keleke 4. Monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabad-abad rong tau wani karo Hyang Prun Manik Maya. Lah kok iki bocah iki sore kawani karo Sang Hyang Prun Manik Maya ki. Dalah. Terus iki tep apa wong e, Truk? Ayo wong ayo kok omonge tanpa pedhot ndak bener. Hyang Pikulun Bathara Narada. Weh, iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog jenggon. Jog kowe pait. Bagong aja sembrono tak idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Konjur arep nang kayangan arep ngawur ora. Panakawan wonten dawuh Kulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku Pawita.
Kowe kuwi. Hah? Lah kok muni Wita aja rame. Kita ki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celuturane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walap. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung mung perkara cah. Mocap petuk siji iki. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petruk kantong bolong. Wonten dawuh Bu Ulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Tru. Wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger wae, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Tru. Nonamit pasang Kalimantabe dinebine iki lho dene dumawing tawang towang. Tinepatno itu lak manuk Bu Ulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Petruk ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong padha desa prapta kita. Nggih, Bu Ulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Bu Ulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Ponokawan Bagong padha raja sak prapta kita. Inggih pukulun kita sowan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken bekti kula konjuk ngersanipun paduka ulun. Lho. Hai. Radong. Piye, Tru? Salah apa bener? Salah. Ngawur. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes pukulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Si Es ngono. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong lho raja sak prapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nering Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, cah edan tenan ora. Wah, dewa ora kajian iki wis ora. Petruk padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong padha raja sak prapta kita. Sapa iki, Tru? Bathara Indra. Kowe nggon film kae apa? Udu. Ora ana telu to Dono Kasino Indra. Iki bedewa ya. Wah, kowe tak tendang modar. Tuh tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih pukulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk padha raja sak praptamu. Pukulun Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wak mburi ya? Bagong padha raja sak praptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjuk pukulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mang nang kemawon mengke ra. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya. Iya, Bagong iya. Nggih. Ada edan lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae biasane. Petruk kantong bolong padha raja sak praptamu. Pangestunipun pukulun penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Pangestuku tampanana. Nggih. Bagong padha raja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to. Ora.
Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa. Sekretaris maksudnya. Pukulan penulisan Wilujeng bekti kula konjo pukulan penyarian. Iya ya Bagong prayoga napa kawan. Ngono nggih. Lho, kok guyung apa? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulan penyarian ketoke seneng nek aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Bisa dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambeng ditempleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Rara. Petro dalem Pikulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apunten ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sapa paduka Iwang Adi Pikulun. Petruk kaya ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih wale-wale menapa Pikulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pekajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah nggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah samangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ngopo bapak dadi kere ning jagat ki? Ngerti dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakane Bathara Guru kok ngere nang Karang Kadempel mangan intip kaya banyu. Dikopiok nang weteng. Arene ra ya mamane paling ora roti ya jane. Ning bapak kuwi seneng ngono kae kok. Wah, Semar iki pancen aneh. Nah nggih, nek ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah, dene wigatosipun Pikulun, mboten sanes estunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengen bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora? Kowe iki senengane mbedheki ngono kuwi kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Lah iya, Ndak padha karo ning YouTube. ngendi? YouTube. YouTube ki sapa? Bakule bakmi. YouTube ki teknologi kok. Kene ra ono YouTube ora. Lajeng Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Sing ngendika kono kok. Iya iya. salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sabanjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir, ya batin. Panggesanganipun para kawula, uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut. Mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petruk. Nggih. Cobi to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan-setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku aran gontok-gontokan, arang padha regejegan.
anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya Petro. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng wonten niku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane apa Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya, perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi panakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak cangketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya. Bangun desa nganggo Prabeya niku tak entekke dhuwit. Mengko bangun tanggul terus napa diborongke. Lah niku tegese entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal. Ayo to iki apik dienggo dhewe, iki becik awak dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Ha ngaten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan. Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sago munggah kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang tritis mesti ngata to? Heeh. Nilai losmen to kowe ora? Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti kok aku? Aku mula emoh. Aku liwat Serungga. Ah iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila suwan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring agungan. Keparenga sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparingga dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omongga Bathara Guru, omongga Si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate ngoten.
Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Truk. Oh, bapak ki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Ini namung kula ki mawon supados suasanane ora rada tegang ngono lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Truk kene maju tak sebul mbun-bunamu. Nek wis tak sebul mbun-bunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora meneke kembang jambu dipunirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuka ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep manik maya nggunakake cis trisula. Guntur geni guntur angin ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng. Lah nek kula wis disebul mbun-bunan kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-bunane. Wah, semari banci ndek banci ladan. Iki kok sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis trisula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati ning kayangan ki jujuk swarga. Wis Truk kowe bali ya dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati nang kayangan ki bakal munggah swarga. Wis kowe nang neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Truk. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iku dapusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tanggo jog lho. Agenge pancen trembelane kok kowe iki. Iki Bathara Antarada iki kami tuaning kayangan kok dijak-jok. Ajak ora? Ayo ajak ya wis. Ngono kok geger ora. Ngono Petruk nggih, nyuwun pangapunten. Namung sedhela kemawon. Mangke menawi sampun paripurna dipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topat Desa Karangkadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun. Syukur kinaya pusaka wonten ing Karangkadempel Pukulun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe Etra kocak ngundarandir Itep nyomangolon saka wadanane rombaranang ing Kakang Rodo kados pundi Kakang? Ndara dase tadi. Napa sing ngaturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatuh sapadukati Panci Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati ning Pandhawa. Lah dalah nyata. Petra sowan njaluk kembang plempertangga jiwa, kembang jambu dipunirmala. Monggo Purbawasesa nasta Padukati Panci Bathara Guru dipun paringaken menapa boten? Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petruk nek diparingaken ya menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka mriki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan wurunga kinten kula menika dewa ingkang banci Banjiladan. Liripun sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar plempertangga jiwa miwah sekar jambu dipunirmala mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo ning kudu ngati-ati lho Di, ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan Petruk Kantong Bolong arep apa kan bocah iki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan, ndak kayangan digojak-jakan dening para panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake
ya kuwi wujuding Sekar Pelemper Tangga Jiwa lan Sekar Jambudipun Nirmala. Estu Pukulun? Iya Petro. Nanging luwih becik gandeng Sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ing repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding Sekar Pelemper Tangga Jiwa lan Sekar Jambudipun Nirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa keparang pekepan paduka Wang Pukulun Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nenggo wonten ing repat kemanasan sendika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh ngentosi sak bibaring pepinging pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Wang Pukulun Bathara Guru. Iya, Panakawan Petro. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Ya Petro sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petro sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petro sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun Pukulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petro. Panita kang biara wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone susah angin ngendi nggone Kakang Rada punapi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita iki Petruk iki wis metu nang repat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten patosa nggadaken pangandikanipun Iwang Pikulun Rada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngaten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipun Nirmala kembang Pelemper Tangga Jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban siladan ayo ata nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora kaya kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding
kembang pelem pertangga jiwa kalian kembang Jabu Diponirmala. Nggih napa mboten? Kakang rada kados pundi? Alah konangan karo genjik siji iki. Wah, Petro ora iso gagapi mengjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa mengjane adi peran manik apa ya dheweke ora trima lan ora gelem metu ning repat kepanasan. Ah, das pundi, Dik? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun belakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi bloko. Kita napa ya jenenge? Ulun kula aturi bloko kalian kita. Tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulan kula aturi kita. Aduh. Kula aturi bloko kalian ulun. Sakarepmu. Bagong. Nun. Bloko suta blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau bloko suta blak kotang terus terang. Ngoten ah. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa koteko? Wus. Ora ana wong saru kok. Omong ngiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang Jambu Diponirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume panjenengan Semar urip ning Ngadipada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Mongko sampeyan padha-padha putrane modar aku. Coba. Wah, ora deng kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Mak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Seja Mantri. Mlebu ning wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki ning kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tak wenehi Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe wenang gawe geger ning kayangan. Mastu Nomo Sidam Skaring Bawra Langgeng. Ngilang ngawi gena Mastu Purnama Sidam. Mastu Hyang Jagat Karna Sinamtanda kawisaning bisa panjang kunjung pasir wali rejna. Ana nggih negari pundi tengkake. Iki malah janturan ki ngapa cah iki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilahe. Sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulan tepang kali Gomblo. Ayo sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune lah. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati.
nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petro karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, "Nun. Waspadakno." "Nggih, ulun Bathara Indra." Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka papat? Iya. Mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Kok Bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyuluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing nganggo papat. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh sewengi. Wah, lah trondolo tenan iki wae sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong, kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong Adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petro nunggu ning jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petro. Monggo Petro iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar, siji Petro loro Bagong. Nek Petro ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Arep penek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nah, penek tayok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawar ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bentino mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya, kerubutan para dewa. Wae lah bocah iki ya suarane kok ya sawenane. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya Allah dipati kon jabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa, teteki untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa rumasamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ati mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa Jawa Radil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan. Metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama? Wedan. Iki ya bali meneh ki piye? Endra. Iki kamu rucat ki piye? Apamu kapan kowe ayo? Lendange tak keslok.
Aku brojol dhewe ayo. Bagong e sepeleke cah dedaya e. Nek men digendhonge aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh yang mati-mati. Wae Bagong gendong. Kakang Rodo kadipun dilalampaning kayiwangan tadi namung sejatosipun menapa ing paduka dawaken menika yektosipun namung badhe mbabar dhateng swasana ing mboten sae meskipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk ambaya wujuding Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala inggih Kakang nanging kula nggadahi pemanggih sanes pemanggih dasundi Kakang Semarang nggihipun badhe ambangun Karang kadempel menika kuwatosing manah kula ngembari dhateng Pangwaos Ulun Kakang. Lah panjenengan menika senenganipun gadhahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dhateng Pangwaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malih panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayangan mboten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Hyang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kang Murwengdat tegesipun Gusti ing karya loka mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka Adi kula mboten mathuk tuwin mboten rujuk menawi badhe kelas menawi kayangan menika mangke badhe ngrusak dening Panakawan kula ingkang badhe panggih dhateng Petruk kalawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada latri ndawi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk kaliyan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi Panakawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Panakawan kekalih menika Kakang dalah nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula imutaken sampun ngantos ngembari dhateng Pangwaos Ulun nanging menawi boten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kiai Semar Badranaya nggih monggo ning nuwun sewu lho
Narada tunggak waru tunggak dadap. Tegesipun menapa Kakang? Menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu, kula mboten melu nggarap. Kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel. Inggih Kakang Narada. Inggih kula semanggaken. Penyarian kula wonten timbalan ngadhawuh budhana kang padha sebo. Jeneng ulun nedya mudhun saka ling sira Pandhawaru binanggun manjing telenging Suralaya. Wah ana nang istangan dawuh. Nama dal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodara, widodari ingkang sekedhi kurang sawiji. Lumampah lon-lonan katingal saking Mandrawa mubyar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratanggapati kembar 1000. Nalika semantara mregetek tindhahing Sang Hyang Jagat Girinata katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananira.